Pawelingku Mas Aji Mbak Etin. Nggih. Aja nganti lali anggonira mbangun bali wis mo antut runtut sakarone. Mas Aji mudeng boten sing kula bawa niki. Blas. Dereng. Oh, dereng Mas. Dereng mudeng. Tegese antut runtut sakarone tansah rukuno. Rukun. Wong omah-omah ki nek rukun kuwi bakal jejeke nggone omah-omah lan nekake rejeki. Aja nganti padudon ya Mas. Hiasilah rumah tangga Anda dengan penuh senyum dan gembira. Iya. Oh. Ora rumakna, ora do pegatan wae. Mergo do mecucu siji mecucu siji mecucu dadine hawa. Oh ngoten. Nah, utawa ditu siji iki mulai genjrit. Bocah apa ya eneng? Enek. Oh eneng. Antut runtut sakarone atohno tukar padu tansah eling sabaring ati dohno tukar padu padudon kuwi ngedoh rejeki ngedoh katentreman. Aku ning seneng padu ki Mas. Wah, padumu beda mesti. Padumu piye? Sikil papa didu. Ah, kuwi kena nggo contoh, Mbak. Aja lali mengkene sunah Rasul. Mas Aji, dungane wong sunah Rasul ampun lali. Apa? Nah, kudu nek wong Islam kudu maca Al-Fatihah. Oh, ngaten. Nggih. Wilangane nek ra kleru ping 1000. Lah, ya selak esuk lah ya Mas. Ya yen kusuk. Kuat nompo panandang tan gampang amutung. Kuat nopo panandang ora gampang mutungan. Margo wong omah mah jaman saiki gedhe panggodane. Nggih. Wong wedok umpama aku dadi MC wong lanang ya ayu-ayu kabeh. Iya. Bondo donya saingan luar biasa. Dadi mulo kudu kuat nate kahanan. Ya. Tak dongake sing pungkasan. Muga-muga urip ira Mas Aji Mbak Etin dadi patuladaning sesami. Dadi contone tangga teparo. Kaya Pak Dalangi dadi ahli manfaat. Oh iya. Iku ra tuku bayaran apa-apa lho. Mboten angsal. Itu iya. Gur ganjaran. Angsal. Oh, pahala. Dadi wong uripe nek ahli manfaat iki swargane sedhuwur. Mula aja kok duit elek dicet-cet. Lah opo? Ha iya sedulur. Sedulur. Nek kowe kok duit karo sedulur abot. Aku. Nek aku ya pilih sedulur sing duit-duit. Wah iya sih. Elok nan. Ora-ora ya Mas. Sing pungkasan. Hayu hayu pinakyo langgame napa monggo iki wae pamundutane sing padha selendro jek siji ya nggih caping gunung caping gunung menawi diatur ke sisan ya diatur caping gunung aku ora udut-udut sik jan nganti kecut iki nduk walah entuk jatah ta Mas entuk to nduk iki alhamdulillah Pak Diono iki jatah ra bayen-bayen apa jarum super. Mula sing kendange tangan ya elok jecek. Dembene purwo dadi entuk. Apa? Entuk rokok menara tangane kiting, Dok. Apik no. Biasane ya ming loji kok. Mangga, Dok. Nek cepat apa? Soalnya. Nalaga alam. Yeah.
Bapaknya piro? Murah ya mas. Iso di kredit? Saget. Mereka paketan campur sari kalian sound system. Cukup di kredit dua kali. Siji? Siji moro panjer. Manjeri. Sing ongkoloro? Sing ongkoloro nek bubar ngelunasi. Oh ngoten Pak Diono. Apa pandir kudu duwe ta, Nduk? Hah? Pandir apa kudu duwe? Ora. Beras ya gelem. Gelem, cempe ya gelem, Mas. Lah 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 lah. Lho Pak, gampang to iki. Coba to. Aku dipanjeri karo Pak Dodi iki malah nganggo jagung karo beras lho. Alhamdulillah. Malah kena. Pepe lagi bar panen tak panjeri iki wae ya, Nduk. Aku yang nggumun jampen lho, Nduk. Wah, dan agamane elok. Budayane jos mago agama karo budaya kudu sinergi. Kudu dadi siji. Agama tanpa budaya iki kok kurang indah. Oh, ngaten. Oh, no. Nah, terus wong seni, wong budaya tanpa agama kuwi ya bakale bubrah. Dadi kuwi ya wong wedo meteng ya akeh, Mas. Hah? Wong wedo meteng akeh, Bang. Niku sah mboten? Nggih sah kok. Oh, nek rasa ya dosa. Oh, iki akibat wis pandemi reneng, wis ora jaga jarak, ya kaya ngene iki akibate. Zaman sih jaga jarak niku kan mboten akeh meteng ibu. Ayo dilanjutke, monggo. Nano nano sakar bisa nyata kurnangan desa gamelan ya irama budaya iki. Gamelan iki beda-beda wujute. Ning sing nabuh wae beda-beda pasuryane. Yen ditutup bareng ning